Malah pemancing awake dhewe iku piye? Wong Diucapno bendal. kedawan angel kok. Hah? Salto. Iki nek dipekno setrum tae anu positif oleh. Wah, setrum lek mumbul kabeh. Kayak gini mandi iki dino apa? Gimana ya? Terjemah apa lagi disani rek. Heeh. Iki oleh kita geret iki oleh dia. Iki oleh. Gandek. Makan Pak Blok. Pusing banjing pusing. Iki piye ini son? Kemana son? Sakit oleh itu. Temenanan nek rumah. Iku uman iku nek lho kan pisan oleh. Oleh miso. Oleh miso. Oleh. Biasanya mancing kok pinggir tuh bukan tangan Cuk. Frustasi sosial kolam diguri dhewe yo. Ndase ditekem bake. Pusing anjing, pusing. Pusing, Jing. Mangan jeng. Yo. Kok pinggir tangan cantang. Kok pinggir pasti delundung kok pinggir lho. Ora sing mancing lah. Ya lah loro re. Delundung kok pinggir. Bangke tenan. Iki an olehno ya nek oleh siji tak geblokno kene. Mancing ngolone masak enggak? Oh, cole. Makan iwak. Makani. Taleni kene. Muncalno tak wadai. Anjane mancing ora sabar ki. Anu ndante. Mana udah mau sabar nemeni. Ya buntel ngono. Buntel ngono ben awet. Balik buntel. Dali ngono ya. Ya ora ngono dak. Iku kok kelas iki yo keri. Oke. Lempar. Alah. Oke. Terus pangannya Pusing. Pangan apa? pangan sapi. Ya mancing emosi temenan iki cah. Dia ngalah ngono lah. Boleh cilikan lah, cilik ae. Cilis lho, penting olah. Dak landa desa. Iki lagi didokok sentek. Iwake ngalah temenan.
Suat lu. Wong ora mancing ndak sing ngeluwe. Orang mancing ndak sing ngeluh kan ya. Ngoten Mas. Orang mancing ndak sing ngeluh, asu aja deh. Menali mancing. Wis emosi ngeluh. Panjang kutu prian. Kita nila. Aku de loro sing tak omahe. Ayo. Panula. Kowe kelapa biar ujuke. Lo. Nah, soto. Jetung. Ngenteni keajaiban. Mancing nang gede 50.000 ning pasar positif ya nje. Kowe ndel terus sih. Olayan. Halah. Asu wae. Makan iwak. Banyak sih. Manya nang kolam sing positif ana iwake angel ngene era. Entrah ra kotak yen kuwi. Diganti lemah lembung piye. Gemes iki macan. Kudune wong mancing ki butuh kesabaran. Butuh kesabaran. Ora kena emosi. Ora kena emosi, sabar. Intine sabar ngono ae. Sabare nak omah. Ora sabar. Misal-misalan nek wis nang dalan. Aja nek nggon. Bating sini-sini wong. Wah, stres anjing ya. Kowe ngalehno pojokan kono. Intine ke sabar wong mancing. Sabare wis habis iki. Sabare wis habis. Misal-misalan nang dalan. Misal-misalan nek sondalan. Alah. Aduh. Ono cowok. Aduh ngatek tok. Anu tok anu iki. Larang karo sangkol ini. Duwe. Ora lah dodolan nek pinggir jatah oleh. Oleh Mas. Oleh cicil lah oleh iki. Paring ngono loro. Loro ra gone mulai. Tak geblok. 5 ya nggawa Apa 10. 10 ra. Siji urung oleh.